Sing lagi menjalankan program diet, gak usah sama jajal masakan sing model ngene iki. Tak jamin gagal diete ya, Cah. Lah pola piye ngene iki dipangan ambek sego anget-anget tok ngono wae lho wis panggah wituke ra ukur. Adang sak wakul to panggah entek ya, Cah. Lah iki carane masak, saurunge goreng iki mang. Minyak gorengnya diruri karena tepung terigu dhisik, Cah, ben supaya engko nek goreng ku minyake kan bledos ngono. Lah digoreng nganti garing kemringsing tenanan kaya ngene, diademno dhisik. Lah nek wis adem baru disuwiri tongkole cilik-cilik kaya ngene, Cah. Lah untuk bumbune iki mang ana bawang, brambang, lombok setan, karonan lombok abang, di blender terus digongso nganggo minyak bekase goreng iwak tongkol mang ora masalah ya, Cah. Digongso nganti mateng, mari ngono terus diimbahi seninge iki ana sereh karonan godhong jeruk, Cah. Lah mari ngono terus tambahi dengan irisan lombok ijo dan irisane tomat. Lah untuk seasoninge dikei uyah ben tambah gurih, penyedap ben tambah sedep, gula ben tambah gurih, semanis diriku. Lah iwak tongkole, Cah, dilebokno sisan sing wis bar disuwiri mau. Dan terakhir ditambahi dengan kemangi. Lah inilah tongkol pedas suwir kemangi sing rasane iku bener-bener widuk. Mas yo sampean mangan mbek sego anget-anget wae, segone sak wakul panggah entek.